Mas Donal, ayo kancani Mas Narno. Pak Donal. Jika sekaligus pemberitahuan, nanti Mas Andri, aja menang-menang yang murung anu kok. Mas Andri, Mas Yadi. Ayo. Tetap kok ya. Monggo Mas Yadi, Mas Soleh. Mas Monggo, Yadi. ngregeng nih gini dulure lanang nih. Pak Yadi, Pak Soleh. Pak Yadi. Iki teh aku ngenteni HE sik lho. Gak bakalan aku mungkur iki. Bos Yadi, Bos Ayu, Ibu Ayu ya. Heeh. Pokoknya saiki Pak Narno iki anu Mas, Alhamdulillah. kemajuan. Nggawa dompet saiki Mas. Iki aku cari anu. Monggo Mas Yadi, Mas Soleh. Pak Yadi, Pak Soleh. Pundi ta Pak Lenggae? Pundi ta Lenggae? Bapak. Ayo Ya kata iki sebelah kono aku tak kancani Mas Narno. Lah aku kerono ki nek ra iso nek dhewe Mas. Dewe kuat pani. Yuk, enggak iki ra iso mlaku lho. Aduh, ya Allah. Aja sebelang wong aku. Ya Mas, ini Mas. Tresno iki ora bakal Layu yo karep ora layu yo karepmu. ora. Aku bali iso sumane ono ing sisihmu. Pak Yadi iki. Pak Soleh. Oh, bos iki kenapa? Oh ya enggak lah. Pak Soleh, lagune nopo? Tak Melani. Ditemenin sini Mas Donal. Oh siap. Yo yo yo. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Pamit yo karepku ora pamit kebangetan. duh wong ayu bebojaku Ati susah. hati susah mengen sliramu masuk Papujanku ora beda rasane ngatiku. Awak lumrah ra iso nurun wewayanganmu ngerindu atiku. Rino wengi tak anti-anti hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung slira kang bisa nambani Pak Soleh, iki bos minimarket lho Mas iki. Iki minyak loro ngono ae wis lega sakjane iki. Mas Tambah Ulus, melip, niki Pak anu Soleh. dibabaske garwane wong liya ora ketang sak sret. Nggih. Kayane maktunis mepet. Mas Bagus, Ya. garwane wong liya saksret Pak Soleh niki lali janjine Mas. Kayane maktune Iya. ra cukup iki, Kak. Pak Soleh Panjer kane sik, Pak. kula dereng mboten- kondur to. Eh, Ampun pokoknya arep ampun kondur rumiyin. Pak Soleh iki Gak kok susu. ben ditahan karo Mas Joko. Pak Soleh lali janjine kok. Pak, kula melih no mosok minyak namung. Nah. Mas Tulus nggih pun lali janjine mawon. Iya, amin. Pokoknya usahane Pak Soleh menika laris, Mas. Usahanipun lancar, berkah. Amin. Omsete miliat-miliatan. Amin. Amin. Aja sumelang wong ayu tresno kuwi kira bakal layu ora suwe aku bali iso sumanding ono ing sisihku lali janjine spesial kagem Bos Soleh masih bersama Mas Narno trio gedengnya Cikampek yo Pak Yadi.
internasional. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo kene ora Chandra pesona
jelaske napa? Si kucing Mas. Oh si kucing nggih. Nyawer riyen Pak Yawi, dosa mengke, Pak. Dosa Bu nek kali kula. Nggo, Pak. Syukur bisa nyawa. Untung desa. Untung desa. Dadi rejo. Dene ora ilang. Ngone pondo.
papat, limo. Oh. Monggo. Apa kowe rakyat Ayu Chandra Pesona. Pasukannya mana, Pak? Pasukannya cuma sama ibu. HE malih Pak Darmati. Iya. Pak Darmati. Siji, loro, telu. Saya Anu, medun. dibablaskeun apa melih? Apa kowe Bablas aja lamis. Kak Mel, yang denger Kak Melani.
Nggih matur sembah nuwun nggih, Pak Damadi.